dadi tamu agung ing alam gaib. Selasa Wage tanggal 13 Maret 2007 jam 11. Kahanan kang ora bisa ditampa nalar dialami dening kanca rakete penulis. Pengalaman gaib kang bakal tak beber iki nyata ora gawe-gawe. Malah jeneng lan papan kabeh asli. Rini Widianti salah sijine reporter kang crita bab pengalaman gaib sing dialami marang penulis. Malah Rini uga titip pesen sapa wae kang kepengin ngerti luwih cetha bab iki bisa telepon utawa ketemu langsung. Bengi kuwi ing omahe Rini kedayowan wong kang katone kesusu banget. Tanpa dibukakake lawang regol ngarep, tamune wis ana kamare Rini. "Ibu, kula pikantuk jejibahan mapak ibu dalu menika. Awit acaranipun sampun saking sonten. Monggo bis sampun nengga wonten mergi," kandhane wong kang methuk Rini bengi kuwi. Rini banjur nyaut blus putih lengen cendak, nganggo celana dawa ireng lan nganggo jaket. Ora lali nyangking tas kang biasane digawe ana kantor. Wong mau terus mlaku tumuju ana bis kang wis nunggu ora adoh karo omahe Rini. Nanging atine Rini ora kepenak, kaya ana kang durung kegawa. Pranyata tustele keri. "Pak, tustel kula kantun," kandhane Rini durung rampung nanging wis diwangsuli. "Boten sisah repot-repot mengalih tustel. Wonten mrika sampun dipun cawisaken." Bis kang nunggu ana dalanan kampunge Rini pranyata bis Auri kang cet biru. Rini banjur munggah lan lungguhe wis dicawisake ing cedhake sopir. Dadi Rini bisa bebas anggone crita karo pawongan kang methuk ana ngomah mau, jebul ora liya sopir bis kuwi. Manut kandhane wong mau, jare Rini ditunggu ana desa Bejanten Kulon Progo kang lagi duwe gawe gedhen, malah wayangan sewengi nutup. Nanging kok bis Auri mlakune malah gading ngetan. Mula Rini banjur takon, "Pak, kok mlakune malah ngetan? Badhe tindak pundi?" Sopir iku mangsuli, "Gantos bis pethak ingkang ageng, kersane amote kathah." Bis Auri terus ngeblas ngetan lan mandeg ana ngarep gerbang Garuda AAU Adi Sucipto. Rini kaget campur gumun. Gene yo, Pak supir wis ganti klambi sarwa putih. Lan bis kang digawa wis ganti gedhe banget. Rupane uga putih. Malah wong-wong kang padha lungguh ana sakjerone bis menganggo klambi sarwa putih. Gedhe, cilik, enom tuwa, kabeh katon kaku, sedakep, madhep mengarep. Sakwise bis wis ganti putih lan penumpange wis kebak, sopir mlayokake kendaraane mlaku liwat godhean ngulon lempeng
nganti tekan Kali Praga. Tanpa ana wong kang kumecap omong utawa geguyon, kabeh meneng. "Ibu, kula dipun pesen, senajan mangkih wonten mrika kathah dhaharan lan unjukan, ibu mboten pareng dhahar lan ngunjuk." Sinambi nyetir, Pak sopir ngandani Rini. Rini mung mantuk lan tansah ngawasi para penumpang bis kang lungguh katon kaku ing kono. Rini ora ana sing tepung. Makaping-kaping atine gronjalan, pengin takon marang Pak sopir, nanging diwurungake, wedi ngganggu konsentrasine. Sawise tekan prapatan Sentolo, penumpang bis kabeh padha mudhun. Lakune tumuju ana sisih kidul kurang luwih 1,5 kilo saka prapatan. Kanthi cetha ngeglo, Rini bisa nyawang yen sejatine sing mayang ing papan kono ora liya bapake Rini kang wis almarhum. Sing nonton kabeh menganggo sarwa putih. Rini uga nyawang yen bapake dirubung wartawan lan reporter saka maneka majalah lan koran. "Ibu mboten sisah ngliput acara menika, mangke sampun wonten ingkang nyerat piyambak." Sopir mau teka-teka nyela wektu pikiranku nglambrang bab tulisan, kandhani Rini marang penulis. Ana ing papan pahargyan, Rini uga ketemu mitrane kang kabeh wis tilar donya. Malah ana salah sijine wanita kang wektu isih sugeng paring jeneng Maharani marang dheweke. Nanging ing patemonan mau Rini ora dicedhaki, kabeh padha sibuk marang pegaweane dhewe-dhewe. Lan Rini wis ngerti marang lakon wayang kang dibeberake bapake ing wengi kuwi. Mula dheweke dikongkon bali wae, sebab esuke Rini kudu tandang gawe kang dibutuhake wong akeh. Aku bingung goleki bis sing nggawa aku tekan prapatan Kentheng wis ora ana. Malah sopir uga wong-wong kang padha numpak bis mau kabeh ilang tanpa tilas. Aku kaya setengah sadar wis ngadeg ing prapatan Sentolo. Kandhane Rini maneh keterangan yen kahanan bengi kuwi pancen dialami. Malah saka prapatan Sentolo, rumangsane Rini babar pisan ora ana kendaraan. Mula dheweke kudu mlaku tekan omahe. Embuh tenaga apa lan sapa sing nggawa Rini wektu bengi kuwi nganti bisa ngerteni kabeh lelakon lan kahanan kang wong liya ora bisa ngerti. Kurang luwih jam 2 bengi, Rini sadar wis tekan prapatan Wirabrajan Ngayogyakarta. Tenagane entek, lemes, dheweke ndeprok ing pinggir dalan tanpa sandal. Rini eling yen dheweke lagi wae mlaku adoh saka Kulon Progo lan bengi kuwi dadi tamu agung ana pahargyan nanggap wayang kulit. Mung wae Rini ora dikaperangake nganti pahargyan mau rampung. Dheweke kudu cepet bali sebab isih akeh kang diayahi kanggo kepentingane bangsa iki.